saben dina mung ngalamun hangan marang yai harap urip bunga susah dilakoni apa teka lan pun kakang tresnaku tahan bisa lali saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah kadulu mring wewayangan doni mas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rujet ati lelewamu wong manis tansah kumantil ning sajroning netra apa teka sirani mas citra ing janji misahke katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyanmu tak korbanake jiwa lan ragaku
bisa lali saya anggrek rujen ati lelewat wong manis tansah kumandil ning sajroning netra apa tega sira nimas citra ing janji misah katresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku mongko nimas katresnanku bebasane tan bisa tinuku tunduk lan prasetyanmu tak korbanake jiwa lan raga
kabar pawiyatan mugi kunjuk kakung putri ngarawitan ing kabun nyoto katente titik dadi pakipuring ati nguti laras manunggal tetep jaya salamiyo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim amma ba'du. Kuncara miwah haruming bangsa dumunung wonten ing luhuripun budaya. Luhur lan kerembakanipun budaya pranyata ngimbuhi sentosanipun Pancasila. Amit-amit pasang kalimat tabik mugi tinebrena saking tolak sari, tinebrena saking siku dendane Sang Hyang Maha Kawasa nuwun kula nuwun dhumateng panjenenganipun para sesepuh bini sepuh ingkang hanggung mastuti dhateng pepayaning kautamen ingkang satuhu tansah kula beteni para alim para ulama kitapa sedaya agama ingkang rinten tandu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi ingkang minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi ingkang tansah kula tengga pituwahipun para pangemban-pangembating praja satriyaning nagari ingkang minangka pangayoman ugi pamdam-pamdoming para kawula dasih ingkang nata praja wonten ing Dukuh Kedung Peting Setunggal RT 3 RW sekawan Desa Kedungwaru Kecamatan Kunduran sae ingkang tasih jumeneng utawi ingkang sampun purna bakti ingkang sinuba ing pakurmatan Bapak Ibu para rawuh kadang muda taruna tamu sidan kakung sumawa putri ingkang satuhu bagya mulya ingkang pepak sinaraja dahat kalingga murda sewilasa miwah nugraha ingkang sampun remuntah dhumateng panjenengan lan kula sehingga titi wedal kalodhang ing dalu punika saged kempal manunggal ingkang saperlu manunggalaken cipta rasa budi miwah karsa wonten ing pahargyan menika sedaya nugraha ingkang kita tampi ingkang dumuginipun saking Gusti Allah ingkang Maha Agung kala wau mugia saged nentremaken jiwa raga lahir tumusipun batin. Sholawat salam kakonjuk wonten ngarsanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanthi pangajab kula dalah panjenengan sami kalimpahan syafaatipun wiwit bumi loko dumugi alam delahan pit dunya ila akhirat amin ya robbal alamin. Ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pepanggihan kalian kula sak kanca paguyuban seni kerawitan ngudi laras manunggal campur sari. Ingkang pun sesepuh panjenenganipun Bapak Dwija Mulyana ing ari kalenggahan punika ari piniji dinten Sabtu paing dumawah Minggu Pon Surya kaping 17 September 2020 katimbalan saking panjenenganipun Bapak Wasiman dalah Ibu Supasri ingkang sampun ngregengaken swasana asung panglipur dhumateng sangjaning para rawuh ingkang katemben uyung-uyung anyeng kuyung paringi dipangestu dhumateng kajatipun nun inggih angitanaken wong bagus
Jidan Dwi Saputra. Kula sakanca sowan ing dalu punika pun sengkuyung kalian Almanba audio sembah nuwun ingkang sampun ngrencani kula sakanca ugi kadhiraken Ibu Murti Sulas ingkang minangka pamomongipun sinden ugi Bapak Heri kondangipun Wiraswara ugi MC-nipun Ngudi Laras Manunggal ugi kadherekaken sekawan pesinden ugi vokalisipun Ngudi Laras Manunggal wonten wong ayu Rima Dania wong ayu Dewi Larasati ugi wong ayu Amelisa kula kok supe dik namine sinten walah Luciana bin Lasto jebule nggih alhamdulillah kangge amurwakani karya mbok menawi mangke saking sasana pepanggengan anggenipun paring panglipur dhumateng para rawuh para lenggah sedaya kula sakanca wonten tutur kalamtur ingkang tindak tanduk kaladuk Solabawa ingkang damel kujiwa lumantar kula pun saman nyuwun pangapunten ingkang langkung kathah kasigep sawetawis mangke katuraken geter pateripun Ngudi Laras Manunggal. Saderengipun pamiyapan pun mulai saking Ngudi Laras Manunggal badhe ngaturaken geter pateripun Ngudi Laras Manunggal kerawitan Ngudi Laras Manunggal amurwakani karya Dwi Sesanti Ngudi Laras Manunggal sekali joyo tetap joyo. Pagelaran kang luhur minangka dadya panggesarana ayo ayo Ngudi Laras Manunggal kangge tinarbukane pepanggihan katampen ol artis pun Ngudi Laras Manunggal dados
wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak enteni aku wis kebatot tresno mung sliramu sing katon ana mata yen mengira bisa turu bayanganmu sing godho pikiranku tak suwun timan wengi mung sliramu sing katon ana sapa bisa ning sliramu ngomong ayo rasa kangen atiku nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu gelem teko nambani tak suwun rina lan wengi dadi tombo kangening ati iki tarik yo wis dadi anteping ati nganti kapan mung tansah tak enteni aku wis kebatot tresno mung sliramu sing katon ana mata yen wengira bisa turu bayanganmu sing godho pikiranku kok kaya ngene rasane mung tansah kangen pengen weruh dheweke apa bisa aku nyandeng sliramu wong ayu sing dadi pepujaanku tulungono rasa kangen atiku nganggo esem manis kang tak tunggu kangen iki bisa mari yen sliramu gelem teko nambani tak suwun rina lan wengi dadi tombo kangening ati iki Penggah mekaten tinar bukari pepanggihan ngaturaken ol artisipun ngudi laras manunggal maturaken matur sewu sembah matur nuwun kunjuk panjenenganipun Bapak Siman adalah Ibu Supasri anjenipun kagungan hajat nun inggih ngitanaken wong bagus sidan Dewi Saputra
sampun nimbali ngudi laras manunggal ingkang pun sengkuyung Almanba Audio mugi sak sampunipun nimbali kula sakanca rezekinipun boten lokak aning malah kepara kebak kabeh tuwuh kang sarwa tinandur makarya lancar rezekinipun mancur-mancur kaganjar seger waras panjang yuswa amin Allahumma amin. Menggah gedeng ingkang pun aturaken salajengipun lho inggih ladrang slamet salam pambuka pitepangan saking ngudi laras manunggal sesarengan bangun kita mloro gendengipun Blora Mustika mangke katampen srebek 6 ngudi laras manunggal Almanba Audio dados
pagelaran kita seni karawitan mutilaras manunggal saking desa Tinapan Todanan Ndoro pimpinan Bah Mulyono pagelaran kita seni karawitan mutilaras manunggal saking desa Tinapan Todanan Ndoro kang dipimpin Bapak Mulyono Sinareng Mutilaras Manunggal Nyampur Sari
bangunan negeri Unsara Kandinayo sehat lahir kelawan batine tertib rancang tumata wetini berbakti ndak agak wes sengkemping
lulus mulya manggir harjo kadang-kadang wira pradangga anggenipun ngaturaken ladrang slamet kanthi ungelipun gending slamet mugia ing pangajab kajatipun Bapak Wasiman dalah Ibu Supasri purwa madya munggah wusana manggih suka basukinir ing sambikala ugi ngaturi pirsa bilih ngudilaras manunggal seni kerawitan campur sari badhe pun gagrag mat-matan langgam campur sari gending tayub menggah mangke ugi wontenipun dangdutan pramila saking punika dumateng sang hyang para lenggah mbok menawi mangke badhe ngaturaken dana swanten ugi wonten pamunutan gending ugi kersa paring dawuh dumateng kula sak kanca ugi ngaturi pirsa mbok bilih kepareng matur dumateng sang hyang para lenggah ingkang titi wedal kalodhangan dalu punika paring idi pangestu dumateng katetakakenipun wong bagus Jidan Dwi Saputra ananging kepareng matur bilih damelipun Bapak Wasimam dalah Ibu Supasri ing siang dumugi dalu menika sampun karantam lumayam dangu bebasan sampun ngetokke kabisan lan karosanipun ambok bilih tumapakipun gati ing dalu punika anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya kirangipun lungguh suguh tuwin naruh syukirahan gupuh anggenipun paring pangrengkuh kula ingkang nyuwunaken agunging pangapura ugi ngaturaken matur sewu sembah matur nuwun awit sih kadarman panjenengan ingkang wujud menapa kemawon eguh pertikel bau suku saha redana mligi dhumateng tangga tepalih mugi amal kesenan panjenengan kala wau pikantuk leliru saking Kang Maha Murah kanthi matikel-tikel ngaturaken sembah nuwun ugi dumateng ASB TV Amin Singa Blora Channel TV ingkang titi wedal dalu punika sampun wonten YouTube-ipun menggah badhe ngaturaken gending-gending kang salajengipun menika inggih ngaturaken gending-gending pakurmatan langkung rumiyin mangke lajeng pun dangdutan kawiwitan sowanipun pesindhenipun cantikipun ngudi laras manunggal sowanipun wong ayu Rima Dania sowanipun wong ayu Rima Dania kadya Narendra Agung ing Mataram Candrane Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Wong Ayu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepanggih malih lumantar ngudi laras manunggal ing dalu punika mbok bilih kepareng sumangga atur salam langkung rumiyin sampunipun salam ugi paring donga pangestu anggenipun Mas Jidan Dwi Saputra mempunyai bentuk yang baru. Pripun pawartasipun panjenengan Bapak? Alhamdulillah sinaosa kurang samudayanipun alhamdulillah ing dalu punika saged karaya-raya katimbalan sowan wonten ngersanipun Bapak Wasiman dalah Ibu Supasri nderekaken ngudi laras manunggal anggenipun nggelar budaya ing dalu punika. Sawangsulipun panjenengan dos pundi? Alhamdulillah, kula nggih alhamdulillah sehat panjang yuswa mugi-mugi nipun. Bar siji mesti sijine. Heeh, lha piye? Ndek wingi bar dadi manten Mbak Yune, iki adine. Ya sabar sik, Pak. Isa no. Tandur sore sing tempah sapa? Dalem? Nek nganggur suwe sing betah sapa? Ya ora betah jane. Wah. Nah, bener iki. Lah iya. Saiki sapa besok weke sapa ta ya ngono. Ya weke kae ta. Lah, sak joke dirumati kae masyaallah alhamdulillah. Sayang sithik ora iso dhuwur. Ah,
piye penting glinuk-glinuk ngene lho wis mareme kaya mbah ya Mas ya. Ora usah dadak kesuwen wong ayu monggo. Gendhengipun ingkang pun aturaken menapa? Adik sinten dipun kitan Kang Mas? Zidan Dwi Saputra. Nggih, Adik Zidan. Heeh. Nggih. Nggih. Niki pundi Adik? Pun tilembu lah ngajenge dhuwur. Le cah ganteng rene le. Wis sunat ta urung? Munggah le. Apa disawer le? Empun, kelas pinten? Kelas 3 lho Mas. Menika pratandha wis akil balik. Lah iya kok wani. Sampean kok wani apa gak lara? Gak, sesuk ndak dijajal ya Mas ya. Apa wi? Oh gak gayuk kupinge lho, aja omong neko-neko. Dadi gede ya. Iya ta Pak? Lho kok mboten piye ta Bu bocah kan ya cilik lagi kelas 3. Nek cilikanku anggere badhe sunat kae modot wis samudayane. Ngono, mesti awake engko suwe gede ngono ya Pak, pikiran ibu-ibu ki mesti gede apane. Lah kok ora ngono iki lho. Nggih, alhamdulillah ya Mas ya. Wah syukurillah ugi mboten katampen Jawa. Nggih. Ya alhamdulillah pun paringi terang. Alhamdulillah tamune ya Pepak Sinarojo luar biasa. Murdo. Menika nandhaken bilih Bapak Wasiman adalah Ibu Supasri. Anggenipun sesrawungan pripun? Jajal apa? Luar biasa no Mas, wong iki grapyak. Lah grapyak semanak ora neko-neko. Mesti ngono. Guyub rukun kalih tangga to Paro. Langsung kemawon Kang Mas. Sumangga badhe pun aturi Bapak Heri sumangga. Aturi jenang gula. Jenang gula ingkang pun pundhut sumangga. Kowe dhewe apa Dumro? Ya dum ya ora apa-apa, Pak. Sampean ki omam cedhak ya mlaku wae. Ora apa-apa ya. Lah iya alhamdulillah nggih Pak ya. Nggih, alhamdulillah. Bolak-balik. Kok kena bolak-balik to, Pak? Luput pisan. Kena pisan. Yen gampang luwe angel tan kena numbas arta monggo lagu pun sayu jenang kula monggo
ngerti kowe kok jar lali marang aku Siti Halo. kowe nesu terus ngajak padu Jangan noneng, jangan apa kowe pancen ra kelingan jamane dipien yo kantas kowe janji bunga susah padha dilakoni Sinareng Mutilaras Manunggal Nyampur Sari. kompak. Iki ketake yogaku anu sajene pepek, Pak. Mau kurang siji. Durung. Urung iki ngerti aku urung iki kopine urung metu ngono iki. Asyah ya Allah. Ngene kopine metu ya semangat nih. Ibu-ibu Ya, DPR mohon mudeng aku. dipersiapkan ya, Pak ya. Heeh. Nggih, Mau pokoknya ono- disiapkan. Kok karek ngundang. DPR ono sing request mau wis. Napa Kang Mas? Nyuwun gubuk asmara. Oh, nggih. Nggih, siap. Mangken diaturi. Nggih. Nggih, tak Monggo, janji. Cahyu. So. Pancen ra kelingan jamane dipien yo kantas kowe janji bunga
tresnani Ya. Yuk ya. Lunga nyangetan Surabaya terus nang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebel ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang klinciku wis ana ae hae lho Pak hae lho Bisa nggak usah aku gumun karo bapake kali Mbah Gung ae. heeh Nonton kok yo ning jero kalen lho, Pak. mesakne njero kalen Sampeyan ngerti ora? Ngerti. Jenenge Mbah sapa? balis niku Mbah Lis. Nggih. Mbah Lis, jenengan kok piyambakan teng mriku lah napa? Dalem? Halah kok ora kamot iki lho Mbah, jembare kaya ngene. Mriki le Mbah, mriki nyeket-nyeket mriki Mbah. Lah kok ning kono jero kalenan iki lho piye ya mau Allah. piye Nyeket-nyeket. kok mau nyaket Lah nyaket karo nyeket kok, Pak. ana bedane to ya Ya ono no. Engko nek nyaket kok karo nyeket kudune. la jebulane grusak grusung keburu nafsu wekasane montang manting ragate akeh aku dhewe sing kebanting ya nggih matur suwun sangat Cahayu Nembang matur sembah nuwun Kang Nggih. Mas. senang kula katampen kelinci ucul mugi gending kalau wau dados sami saya kagem panjenengan sami para sesepuh bini sepuh ingkang nembe wungon ing wedal dalu punika ya Yan kreatif tim kreatif dene sinden salajengipun soalipun gendok ayu Dewi Larasati semoga ngendang semangate wis Tenan kok, Jano. gaul Bar ngombe irek iki mau. papa gaul iki Heeh, dadine sehat nih. nggih sugeng dalu Cahayu Anje sugeng dalu Kang Mas. Kang Mas jarene Mang Kaget aku. lho diguyu ki lho mbok Mtua Sunti Nek neng kene Masku, nek neng isor bapakku. lah rak ngono ah. Iki nek nang kene tim kreatif piye kae partner kerja ngono to Heeh. nek ning isor bake gak apa-apa nggih atur salam primen Cahayu Anje wilujeng dalu Bapak Ibu ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paling ora ndongakno sing sunat. Dik Jidat. Anje muga dados lare ingkang saleh nggih, Pak. Nggih. Migunani tumrap nusa lan bangsa. Anje. Yang sepuhun kalih mituhut, yang sepuhun kalih. Badhe nyekar napa Cahayu? Dek wau wonten pamundutan Pripun? saking Mbah Wedok. Mbah Wedok.
Lah kok nyerak ngono kuwi nek mundut iku kok nyerak. Nyerak adok ngono. Mundut napa Cahyu? Nyuwune ati keseksa dibawani. Ati keseksa dibawani. Jarene meh disawer 100. Lah ngono kok aku ya mboweki. Ya setengahane. 50-an. Ngono. Heeh. Lah ngono kok duku wong akeh. Ayo dindingi. Nano. Sing kok sing apik nang lho. Nano. Kudune ngono. Takon ngurangi kok, takon motong harga cengkoke kuwi. Lah iya dimboe ngono apik cengkoke. Munggah. Mah aku nek medun, nek tiba. Cengkoke tenan lho. Yen Nah, iku sing tak maksud iku, cengkoke. urip tansah kaya ngene Nangis hati. Glerek-glerek. nangis ati kuna langsa Dan tangis. udan tangis saben dina tega nglarani atiku atiku tansah kesiksa Iki goso kopine metu, getakane marem. Getakane. Monggo Cahyu, langgamipun. apa kabeh lelakonku kuwi tega nglarani atiku Yayu. urip tansah kaya Galo. omah wis ra ana tentreme atiku tansah
Sinareng Mutilar Manunggal kadukung Almanba Audio pun garap Kedangan Ketawang monggo. Apa kabeh lelakonku kowe tega nglarani atiku Ya urip tansah kaya ngene omah-omah wis ra ono tentreme atiku tansah nelangsa udan tangis sasat saben dina aku dili tak tresnani norangira mung tansah ngapusi nangis nangis atiku nangis nelongso kelingan kelingan tresnaku mbok gawe lara nangis nangis atiku nangis kusiksa ninggal aku ngabutke karo wong liya lila aku kudu lila lila kowe dirabut wong liya ya yo Kadyan urip wis mulya mbok yo elem atiku kesiksa yo ditarik ye woyok jos dina minggu sing woyok jos kowe ngajak ning tawang mangku nganti lingesir srengenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan tolong
rasane lagi sapa wonge sing ra gelem dandan kowe ora janjane kowe nang gelagatmu saja nyupriyane atiku sujana kowe kencan karo wanita liya matur suwun. Sampun, Kok, nggih. Nggih, matur suwun sanget Cahayu Dewi Larasati ingkang sampun nyekar bawa atik seksa pun blebelaske langgam. Katampen lali janjine, mugia gedeng kalawau dados sami saya kagem para sesepuh bini sepuh.